salah ngopo to sampean kuwi? Kok ngalamun terus? Oke mikir bojoku kok lunga ora bali-bali nyelok pegat. Kok kuwi to? Ya wis ora usah dipikir-pikir. Wong ditinggal lo bawon, wong ora bener sampean karo aku. Aku sayang karo sampean, aku tresno karo sampean. Temenan. Heeh. Apa namanya aku kan sampean trimo. Wis, Pak.